Terbangan tato salah setunggaling seni musik tradisional ingkang dumugi wekdal sakmenika tasih tuwuh ngrembaka ing laladan Kabupaten Gunung Kidul. Seni musik religi menika tasih dipun uri-uri dening masyarakat ing kapanewon Saptosari. Kados ingkang kapiarsa ing dusun Pakel, Planjan Kapanewon Saptosari menika, sawetawis warga masyarakat tasih setya ngleluri seni budaya terbangan utawi solawat basa Jawa. Dening warga terbangan dipun kemunahkan dimanunggalaken etnik Jawi arupi gamelan kalian rebana. Ing grup terbangan menika wonten kali kelompok pemain musik, setunggal kelompokan ngungalaken gamelan, sanesipun ngungalaken rebana. Syair utawi lirik lagu ing seni terbangan menika ngandut puji donga dumateng Nabi Besar Muhammad. Bab menika ngemu tujuan supados ing salebeting siar agami Islam saged lumebet ing manahing warga masyarakat. Ing satengahing soyong rembakaning seni musik modern, kesenian terbangan sak menika sampun awis dipun panggihaken. Kajawi lagu selawat, tembang-tembang kina kadosta ilir-ilir asring dipun sekaraken. Grup terbangan kanthi nami Kyai Iman Yadi saking Pakel menika enggo sepriki tasih lumampah kanthi sae lan asring gelar krido ing maneka werni acara. Ing kelompokan terbangan menika pareganipun saperangan ageng sampun yuswa sepuh.